Tanono kang kuciwa raras Tanono kang kuciwa raras Raras rumeseping driya Niwang sukmono kang linwihung bawulan ing sumidatan mboten badhe samaring panduli paman Sengkuni ingkang nembe lenggan kepareng kula ngaturaken pambagyo dumateng pratanipun paman Pati Sengkuni yoga kula nggih kula tampi tangan kali nampi pamujipun anak Prabu so pangawing Jawata minangka kerajaan Nirsambikala sawanipun ing bapa wonten ngersa dalem syukur binagi sewangan ngaturaken pangabekti kunjuk sampun yang Pati Sengkuni iya sahabat tak tampa kowe bekti karo pun kang Manggirarjo paman pangitipun Raden Setyaki kados mangke Raharjo pratanipun ing bapa syukur binagi sewangan kula ngaturaken pambagya panakrama Kanjeng Rama. Oh iya, mantuku dawa tak tapa. Kowe mbageke karo wong tuwa Dri. Putu-putuku rak ora apa-apa to. Sedaya kadhe pinanggih saya, aja kerja rono kon akeh geger. Kejawi saking menika paman. Katitik saking pasurenipun paman tedhak wonten ing Durati ketingal pun kados sumengko ngabrujuk ndamar sasi tangelamun enten menggugat menapa ingkang minangka dalang penggalih paman Sengkuni tedhak wonten ing kraton Durati sasampunipun tinar buka keparengipun bapa ngundhi atur mbok menawi wonten kalepatan anggen kula sowan atur kanggo saged nuju krana penggalih kula suwun lumuntur samudra masami mawantu-wantu mboten dados menapa paman sowan kula dipun utus ingkang rayi Angger Prabu Duryudana tinangginah nglarepaken sungkem pabekti wonten ngersa dalem kula peteraken wonten pranaja kendela sami-sami lan mbok bilih paman sampun dumugi wonten Ngastina pudya pangasta saking ingkang putra Kahaturna Yayi Duryudana nuwun ngestakaken dawuh ingkang pungkasan nggih estanipun ingkang bapa swan menika dipun utus dhateng ingkang Rayi Angger Prabu Duryudana lan